Mulane dawuh Ibnu Hajar Al Asqalani, dawuh Abu Bakar Al Baqilani, kabeh lafadz iku ora ana maknane. Sing maknane iku atimu dhewe-dhewe. Lafadz iku kudu omong ngono wae. Merko yo jlimet. Nek wis tok dianalisis iku jlimet. Ya tapi ngene iki kudu dilatih piye-piye iki ilmu. Nek cocok ra cocok kudu dilatih piye-piye iki. Mulane nek ana ilmu falak sing darani bumi iku Qurratul Qodam bulat bulat. Terus ana kiai ra tau ngaji ilmu luha, boro. Bumi iku lempeng, bumi iku datar, flat. Alasane apa? Wa ilal ardi kaifa sutikhat. Bumi iku digelar koyok karpet. Koyok karpet berarti ra koyok bulat bulat. Iku ra tau ngaji ilmu luha. Koyok karpet itu fi nadzril aini, dalam pandangan mata bumi itu koyok karpet. Tapi apa hakikate karpet? Kowe roh. Podoh nak dalam pandangan mata srengenge surup ning bumi apa hakikate surup. Paham ya? Lane keliru nak ana kiai bantah bumi ku ora bulat-bulat flat, terus dalil wa ilal ardi kaifa sutikha. Bumi digelar. Ya bumi yang kita lalui sekarang cara zahir ya koyo karpet, kowe mlayu ning ndi wae koyo karpet. Tapi apa hakikatnya seperti itu? Paham ya? Iku waktu gale koyo tumo manggon dasmu. Kira-kira darani koyo karpet mudek ning alor ngidul ya ora. Tapi kok apa kowe das iku karpet? Lah iya iku jenenge ilmu nador. Mulane sing Quran apala yang guru nak ana to ora delok. Delok aku hukum sing ditakalukno mek delok ora kok hake. Angger atong angel nerangno kowe wae.